Bismillahirrahmanirrahim. Wa kadzalan kaya mengkono-mengkono fi baitihi afdal utawa fahuwa afdal laukanat lamun ana fihi iku tetep ing dalem baitihi aksaru apa luwih akeh minha saking jamaah fil masjid ing dalem masjid alama ing antase keterangan i'tamada kang cecekelan kegeyongan hu ing ma al adra'i sapa Imam Adra'i wa ghairuhu lan liyane Imam Adra'i. Niki nerangake bahwa jamaah di dalam rumah ketika pesertane niku kathah niku lebih utama daripada jamaah di dalam masjid sing wonge niku sithik. Niki menurut pendapate Imam Adra'i. Terus menurut pendapate Syekh Al-Imam Adra'i, saumpama jamaah nang omah wonge akeh. Ketika jamaah di dalam masjid wonge sithik. Niku lebih utama jamaah di dalam rumah. Terus sing ndadosake luwih utama niku soal akahe pesertane jamaah. Dudu soal tempate. Niki menurut Imam Adra'i. Kala ngendika Syekhuna sapa guru ingsun Ibnu Hajar Al-Haitami wal aujah utawi kaul aujah khilafuhu iku nulayani ma i'tamadahu Al-Adra'i. Berbeda dengan pendapatnya Syekh Ibnu Hajar Al-Haitami. Menurut Syekh Ibnu Hajar Al-Haitami tetap luwih utama salat berjamaah di dalam masjid. Nek kaya keterangan sebelumnya kan menawi salat nang masjid dhewean kalian salat jamaah nang omah niku lebih utama salat berjamaah di dalam rumah. Niku sing perbandingane nek kapan nang masjid dhewean. Nek nang masjid dhewean nang omah kok bisa jamaah, maka lebih utama sholat di dalam rumah secara berjamaah. Tapi berbeda dengan pendapat Imam Al-Adra'i. Nah, Imam Adra'i berpendapat walaupun padha dene jamaah, nek kapan peserta jamaah niku luwih akeh nang omah daripada nang masjid, ya tetep luwih utama jamaah nang omah. Niki pendapatnya Imam Adra'i. Nang masjid kok jamaah tapi pesertane wong 5. Sedangkan ketika jamaah nang omah ana wong 20. Niki luwih utama salat jamaah nang omah menurut Imam Adra'i. Tapi niki berbeda dengan pendapatnya Syekh Ibnu Hajar Al-Haitami. Nek cara Syekh Ibnu Hajar Al-Haitami qaul aujah niku malah lebih utama jamaah nang masjid walaupun pesertane sithik. Jadi menurut Imam Ibnu Hajar sing ditingali napa namine fadilah tempate ketika sama-sama berjamaah dudu jumlah anggota pesertane. Terus menawi nang masjid tetep bisa jamaah tapi wong 5, nang omah tetep padha bae bisa jamaah bahkan wong 20. Niki menurut Imam Ibnu Hajar Al-Haitami tetep luwih utama jamaah nang masjid. Sebab padha dene jamaah. Dadi nek padha dene jamaah lebih utama di dalam masjid daripada di dalam rumah. Tapi menurut Imam Adra'i berbeda. Nek menurut Imam Adra'i walaupun padha dene jamaah ya tetep luwih utama sing nang omah. Sebab ndelok jumlah pesertane sing luwih akeh. Walau ta'aradat lamun bertentangan fadilatus sholati apa fadilah salat fil masjid ing dalam masjid wal huduru lan nekani jamaah kharijahu ing dalam jabone masjid kuddima mengko didhisikake apa al hudur fima ing dalam perkara yadharu kang pertelo apa ma. Jika bertentangan antara fadilah sholat di dalam masjid
dan mendatangi sholat jamaah di luar masjid, maka harus didahulukan mendatangi sholat jamaah di luar masjid. Ini berarti penjelasannya keterangan sing sadurunge. Terus menawi bertentangan antara fadilah sholat di dalam masjid, fadilah masjid kalian fadilah jamaah. Berarti nek sholat nang masjid dhewean. Tapi walaupun dhewean dia mendapatkan fadilah masjid kan pirang-pirang. Sedangkan ketika sholat berjamaah niku dia mendapatkan fadilah jamaah tapi tidak mendapatkan fadilah masjid. Sholat nang omah kan ora ono fadilah iktikaf, ora ono fadilah lain sebagainya, tahiyatul masjid dan lain sebagainya. Lah niki ketika bertentangan, nek sholat nang masjid dhewean ora iso jamaah, karo nek sholat di luar masjid bisa berjamaah. Maka kutima fima yadharu. Terus didahulukan derek jamaah di luar masjid. Niku menurut pendapat yang jelas, zahir. Terus luweh mengutamakan fadilah sholat berjamaah daripada fadilah masjid. Alasannya li'an al-fadilah krana setuhune keutamaan al-muta'alliqah kang gumantung bidatil ibadah kelawan zate ibadah jenggrenge ibadah aula iku luwih utama minal fadilah tinimbang saking keutamaan al-muta'alliqati kang gumantung bimakaniha kelawan panggonane ibadah au zamaniha utawa waktune ibadah. Alasannya sebab fadilah keutamaan yang berhubungan dengan zatnya ibadah niku lebih utama daripada fadilah yang berhubungan dengan tempatnya ibadah atau waktunya ibadah. Niku alasannya. Nang apa ketika fadilah masjid bisa diperoleh tapi sholat dhewean. Sedangkan nek di luar masjid bisa berjamaah. Kok diutamake yang penting jamaah walaupun di luar masjid. Sebab fadilah yang berhubungan dengan zatnya ibadah, ya niku jamaah, niku lebih utama daripada fadilah yang berhubungan dengan tempat ibadah ataupun waktunya ibadah. Niku kok edahe mekaten. Kan nek jamaah niku kan dzatiyah jamaah kan untuk fadilah 17 derajat. Niku sedangkan tempat berarti sholat nang masjid. Tapi nek sholat nang masjid kelangan fadilah dzatiyah jamaah. Cuman dia mendapatkan fadilah tempat. Ya niku sholat nang masjid kan lebih utama daripada nang omah. Tapi krono sholat nang masjid niku dhewean ora iso jamaah, berarti dia hanya mendapatkan fadilah masjid, tidak mendapatkan fadilah jamaah. Tapi ketika sholat di luar masjid, dia mendapatkan fadilah jamaah, tapi tidak mendapatkan fadilah tempat, ya niku sholat nang masjid. Maka niku lebih didahulukan sing penting jamaah, walaupun di luar masjid. Bahkan wal muta'alliqah utawi fadilah kang gumantung bi zamaniha kelawan tempat waktune ibadah aula iku luwih utama minal muta'alliqah tinimbang saking fadilah kang gumantung bi makaniha kelawan tempate ibadah. Bahkan fadilah keutamaan yang berhubungan dengan waktunya ibadah niku luwih utama daripada fadilah sing berhubungan karo tempate. Kaya contoh saumpami salat sunnah duha. Salat sunnah duha niku kan waktune mulai dari terbitnya matahari sampai kira-kira jam 09.00. Waktu paling utama niku ya antara 8:30, kira-kira
srengenge wis rada munggah mendhuwur niku waktu paling utama antara 8:30 jam 8 tekan 8:30. Nah niku ketika bertentangan antara fadilah waktu kalian fadilah tempat. Jenengan nek salat duha nang masjid kan ana fadilah tempat iso salat duha nang masjid nggih entuk fadilahe masjid. Tapi bisane isuk-isuk gasik di awal waktu nembe tok srengenge mlethek langsung salat duha. Niku kan berarti ora pikantuk keutamaane waktu paling utama salat duha. Tapi entuk fadilah masjid. Karo saumpama jenengan salat duha ora nang masjid, nang omah. Tapi bisa menangi wektu sing utama. Nek nang omah engko bisa salat sekitar jam 8 utawa 8:30. Kan niku lebih utama niku wektune. Lah niki nek mekaten yang lebih utama adalah salat di luar masjid, sing penting ngejar fadilah keutamaane waktune. Niku sing pokok niku. Wa tusanu lan disunahake i'adatul maktubati apa mbaleni salat 5 waktu. Bisyarti antakuna kelawan syarat yen to ana apa al maktubah fil waqti iku tetep ing dalam waktu. Juga termasuk niki kesunahan inggih menika baleni salat 5 waktu secara berjamaah. Maksudnya ketika jenengan sampun salat piyambak nang omah. Saumpami salat maghrib jenengan wis salat maghrib dhewean nang omah. Terus bar niku teka ring masjid. Nang masjid kebetulan nembe qomat. Lah niku jenengan dipun sunahake balani salat maghrib malih secara berjamaah. Sebab Rasulullah riyen nggih nate perintah sahabat mekaten nggih. Dadi riyen niku wonten di antara salah setunggal sahabat Kanjeng Nabi niku wis salat dhewean nang omah, kemudian mereka datang ke masjid, akhirnya ditakoki Kanjeng Nabi, "Lah kowe ora melu salat?" Nah, kula pun salat ten griya Kanjeng Nabi. Ya tetep nek kowe salat maneh ya, jamaah. Sebab engko salatmu dadi masuk kategori salat sunnah. Jadi karang mau nang omah wis nglakoni salat fardu, lan niku tetep disunahke kon jamaah. Baleni salat 5 waktu secara berjamaah niku tetep disunahake. Dengan ketentuan, dengan syarat salate 5 waktu niku tasik tenggen waktune, dereng brojol. Dan niku jenengan salat gasik maghrib nang omah. Karang ngertine masjide kok ora ana adzan, ora ana apa. Akhire jenengan salat dhewe nang omah. Sak sampune rampung kok masjide adzan. Lah niku jenengan tetep diperintah kon nekani masjid jamaah nang masjid. Berarti salat maneh. Salat maghribe ping kalih. Niku mangke sing salat kedua niku dados salat sunnah. Lah niate dados endi? Niate ya tetep fardu mboten napa-napa. Utawa niat ingsun salat maghrib kados niku tok, ora usah nyebutke fardune juga mboten napa-napa. Intine kon baleni salat maneh secara berjamaah. Wa alla tuzada lan yen to ora ditambahi fi i'adatiha apa ing dalem baleni al maktubah ala marraten ing atase saambalan. Khilafan halinulayani li syaikhi syuyukhina maring gurune pira-pira guru kita Abil Hasan Al-Bakri rahimah muga-muga melasihu ing Syekh Abil Hasan Al-Bakri Allahu taala sapa Allah taala. Berarti niki wau kan kenging mengulang salat fardu secara berjamaah. Nek wis salat dhewe nang omah, ketika ana ring masjid kok jamaah nembe mulai, sunnah mengulang salat fardu tersebut secara berjamaah. Lah ketentuan salat mengulang niku kan dengan syarat pertama durung metu tek wektune. Isik nang wektune salat kala wau. Yang kedua,
balenane ora kena punjul tik siji. Berarti nek jenengan wis salat tik ngomah pindah nggih. Terus masjid kok adzan. Nah, jenengan diperintah kon ring masjid nderek jamaah mengulang salate satu kali lagi. Lah mangke salat sing kedua niku dados sunah. Nek mpun nderek jamaah wis mboten kenging mengulangi lagi. Dados kengenge hanya sepindah diulang satu kali. Tidak boleh lebih dari satu kali. Kok ngoreng masjid gede maneh ana jamaah melu maneh niku mboten. Tapi niki keterangan mekaten bertentangan dengan pendapat Syekh Abil Hasan Al-Bakri rahimahullah. Nek Syekh Abil Hasan Al-Bakri ya kena diulangi maneh, punjul dari satu kali boleh. Walau suliat senajan disolati al-ula apa salat kang pertama jamaatan hale berjamaah ma'a akhar ing dalam sartane wong liya walau wahidan senajan iku setunggal imaman iku rupa imam kana ana sapa wong kang baleni salat au makmuman utawa rupa makmum fil ula ing dalam salat kang pertama abisaniyah utawa salat kang nomor loro biniyati fardin kelawan niat fardu wa in waqa'at sanajan tumiba apa niyatu fardin naflan ing sunah fayanwi mongko niat sapa wong i'adatas sholati ing baleni salat al mafruḍah kang difardhoake. Bahkan niki kesunahan mengulang salat niku senajan jenengan sampun salat berjamaah. Ketika salat yang pertama niku wis dilakoni jamaah. Nggih. Saumpama jenengan nang omah wis jamaah karo bojo, anak, terus kok nang masjid ana jamaah niku tetep disunahake jamaah malih. Nah niki nggih. Niku walau suliat al-ula jama'atan ma'a akhar walau wahidan. Senajan salat yang pertama kali yang fardu yang pertama kali dilakukan itu telah dilakukan secara berjamaah, niku tetap dianjurke mengulangi salat jamaah malih nang masjid. Mbuh kuwi nang salat pertama utawa kedua niku piyambake tiyang sing mengulangi salat niku dadi imam ataupun dadi makmum. Saumpama nang omah wis salat jamaah karo keluargane, bahkan menjadi imam. Terus ketika ten masjid kok ana jamaah salat. Lah niku tetep disunahke nderek jamaah. Walaupun mangko nang salat sing kedua niki, salat yang diulangi niku piyambake dadi imam utawa dadi makmum niku tetep dianjurke disunahke mengulang salat yang kedua kali. Lah niate kados wau, tetep niat fardu dengan niat salat fardu senajan mangke salate niku dadi salat sunah. Utawa niate i'adatas salat al-mafruḍah. Nawaitu i'adatas salatil fardhi zuhri lillahi ta'ala. Imaman utawa makmuman. Wakhtara lan milih al-imam sapa Imam As-Subuki ayan wiya ing yen to niat sapa wong adzuhra ing salat zuhur awil asra utawa asar masalan kelawan umpamane. Wala yata'arradu lan ora mertelakake sapa wong lil fardhi maring fardune. Niki kados wau sing kula contohke. Berarti menurut Imam As-Subuki tiyang menika cukup niat salat zuhur utawa asar contone tanpa menyebutkan fardu. Berarti niat ingsun salat maghrib lillahi ta'ala, makmum ataupun imam lillahi ta'ala. Ora usah nyebutke kalimat fardu. Sebabnya salat yang kedua kali kan sunah, nggih. Sanes fardu, bukan wajib. Mulane niate ya niat ingsun salat maghrib makmum utawa imam lillahi ta'ala.
niate makaten. Wala yata'aradu warajjaha lan ngunggulake hu ing ayyanu ya adzuhra sapa Imam An-Nawawi fi Raudhah ing dalam kitab Ar-Raudhah. Niki pendapat Imam As-Subuki sing ngandhake carane niat cukup niat ingsun salat maghrib tanpa menyebutkan kalimat fardu. Niku pendapat niku dipun unggulake dening Imam An-Nawawi di dalam kitabnya kitab Ar-Raudhah. Lakinnal awal tenapine utai kang pertama murajjahul aksarin iku kang diungguli pira-pira akeh ulama. Wal fardu utai fardu al ula iku kang pertama. Salat fardu niku sing pertama niku nggih. Sing kedua kan sunah. Walau bana lamun pertelo jelas fasadul ula apa rusae salat kang pertama lam tujzi mongko ora nyukupi hu ing wong atsaniyatu apa salat kang kedua alama ing atase keterangan iktamada kang cecekelan hu ing ma An-Nawawi sapa Imam Nawawi wa syekhuna lan guru ingsun Ibnu Hajar Al-Haitami khilafan halenulayani lima maring pengendika pendapat kala kang ngendikaake hu ing ma syekhuhu sapa gurune syekhuna yaiku Zakaria ya Syekh Zakaria Al-Ansori tabaan krana nganut lil Ghazali maring Imam Ghazali wa Ibnul Imad lan Imam Ibnul Imad ai idzanawa tegese nalikane niat sapa wong pitsaniyah kelawan salat kang kedua al fardhu ing salat fardu. Niki kan wau ketentuane ketika jenengan sampun salat ten griya walaupun berjamaah niku mangke nek ten masjid kok wonten jamaah disunahake kan nderek jamaah malih. Niku ketentuane pertama mekaten. Lah ketika walau bana fasadul ula lam tujzihu asaniyah. Kan nek salat keduane kan mboten diniati fardu. Niate salat zuhur lillahi ta'ala. Ora nyebutke fardu. Niku berarti ketika salat yang pertama kali niku rusak, batal ora dadi, maka salat yang kedua tidak mencukupi baginya. Sebab kedudukannya salat yang kedua niku sunnah, bukan fardu. Niki pendapatnya Imam An-Nawawi. Juga Imam Ibnu Hajar Al-Haitami. Berbeda dengan pendapatnya gurune Syekh Ibnu Hajar Al-Haitami inggih menika Syekh Zakaria Al-Ansori. Niku piyambake Syekh Zakaria Al-Ansori nganut dumateng pendapatnya Imam Ghazali dan juga Imam Ibnu Imad bahwa ketika salat yang kedua niku piyambake kok berniat fardu, maka salat yang kedua mencukupi. Dalam arti saumpama wong wis salat nang omah, salate niku mboten dados ora sah lah nggih. Nglakoni perkara sing batal kaya tukang napa tidak memenuhi persyaratan salat. Ketika piyambake ten masjid mengulang salat di dalam masjid berjamaah niku saumpami kok nanggon niate niku nyebutke fardu usolli fardhu dhuhri makmuman lillahi ta'ala. Saumpami niku salat yang kedua niku dianggap cukup menggantikan salat yang pertama. Berarti sah mboten napa-napa. Nah, tapi ketentuannya kudu niat fardu. Mulane ya luwih ati-atine nek jenengan Pak mbaleni salat nang omah wis jamaah karo keluarga. Terus ring masjid, krungu masjid kok nembe qomat. Niku dianjurkan kan ikut jamaah malih. Lah niku ketika nderek jamaah malih diniati fardu malih mboten napa-napa. Walaupun mangke salate niku dadi salat sunnah.